may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'alallahi wa huwa hasbuh innallaha balighu amrihi qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Shadaqallahul azim. Amin ya rabbal alamin. Silakan duduk kembali, kita sinau bareng. Iki aku njaluk sepura karo anak-anakku sing berpakaian jaranan ya, supaya mereka lebih bermanfaat. Satu ngene, pelan-pelan nanti akan saya coba respon, tapi nek jawab aku gurung karuan iso, tapi tak respon ya sambatane Pak Bupati kita, Pak PLT Bupati kita. Pertama ngene rek, coba ngadeg situ sampai situ, ngadeg sampai. Nek sampean di omah iku ngadege ya apa? Ngono. Nek sampean kate joget, kate jaran, jarak kali kate nari, ngadege ya apa? Apa bedane sing iki omah karo sing iki? Oke, coba tangannya gerak, tangannya tok. Satu pola gerak. Aku takon, kesanmu apa iku? Cengeng ta gagah ta gagah? Dari seluruh gerakan yang tadi Anda saksikan, ada nggak yang nggak gagah? Gagah kabeh. Gagah itu artinya apa? Los, nek jare beliau tadi los. Coba sing wedok endi Mas wedok? Mulai. Jalangin di jalangin. Wis mulai ta? Aku tolong situ. Ya, maju sini ya, dua enggak apa-apa sini, ya. Alon-alon ya didoleki bareng-bareng ya. Sinau iku duduk aku ngandani, sinau iku aku ngancani kon goleki. Jelas ya? Kon iku nek bareng-bareng wani, cangkeme engko nek ijen gak wani. Mulane gak rabi-rabi kon niku ya. Sik. Sekali lagi ngene rek, ini sinau bareng, duduk muruk, duduk mulang. Nek mulang iku mek mentransfer kaya makelar ngeterno barang. Aku duduk makelar. Aku ngancani awakmu ndolek bareng-bareng apa sing kok doleki. Ngono ya? Iku jenenge murid. Murid itu artinya orang yang mencari, orang yang berkehendak untuk mencari. Dari kata aroda, yuridu, muridan, orang yang menghendaki sesuatu, dalam hal ini menghendaki ilmu. Bendino kudu golek ilmu, bendino kudu berubah awakmu, bendino kudu lahir kembali kesadaran dan hati kita. Oke, ya tepuk tangan untuk Trenggalek sekali lagi. Iki mang wis ya, engko nanti saya minta lagi. Jajal nek sing wedok mangedik sing. Tenang aja, engko tak jaluki nomor handphone. Ya, tenang aja. Nek ngadeg biasa, nek misalnya kate sekolah iki ya sampean mlakune. Lho, nek mlaku biasa. Biasa ya. Nek, tapi nek mlaku dadi celeng mang. Pose badanmu piye? Pose badanmu. Aku takon. Kon ya lapis meneng atas. Ya Allah, cangkeme arek-arek. Kalau cangkemmu. Sik. Wes, sekarang kasih saya bentuk gerakanmu sebagai penari celeng tadi. Salah satu pose. Nah, aku takon. Ngene iki cengeng ta gagah? Gagah. Gak ono Jawa cengeng, gak ono. Gak ono Jawa ngemis-ngemis, gak ono. Jawa iku munduk-munduk iku mek mergo adab budaya nang wong tua, ya ta gak? Karo wong tua kudu sopan, tapi nek karo bangsa lain ya apa kon? Kon nek ana ngene, aku takon, wong barat, wong Arab, wong negro, wong Indonesia, sapa sing paling dhukur? Salah kon, kabeh padha ngawur ae. Aja terus Jawa dadi gemede, iku jenenge gemede. Ya, ojo gemede, kita semua sama. Lah kon nek saiki nek musuh wong Arab, wong barat, kon sing ndiluk apa
Podo-podo ngene. Podo-podo. Demikianlah seorang presiden, demikianlah pemerintah kita harus bersikap sama kepada semua bangsa di dunia. Ojo merasa lebih rendah, ojo merasa lebih tinggi. Itu katanya prinsip demokrasi, prinsip egalitarianisme begitu. Iki sampean contoh TNI iki diwedeni sak donya. Gak ono tentara sak donya termasuk Amerika wani gelut musuh TNI. Ya tepuk tangan untuk beliau. Seorang jenderal Amerika ditanya apa militer Amerika punya rencana untuk membuat pusat militer di Asia Tenggara terutama di perairan Indonesia. Mereka mengatakan kami Amerika berpikir pun tidak berani untuk menyentuh Indonesia secara militer. Kenapa? Kami pernah punya pengalaman sangat pahit di Vietnam. Kita sama Vietnam saja kalah, apalagi sama gurunya yang namanya Indonesia. Kan gitu. Apa meneh Indonesia itu tentarane gak mek tentara. Penganggur-penganggur iki dijak perang ya. Luwih kendel ya. Rabi gak sida-sida wis gelut ae wis, ngono ya. Utang gak iso mbayar ana perang seneng ya. Nanti banyak cerita mengenai TNI. Saya dari dulu sangat dekat sama TNI sejak kakak-kakak beliau, sejak zaman Benny Murdani, Pak Hartono sampai Pak Edi Sudrajat, terus sampai tentara yang sekarang. Saya sangat mengagumi tentara Indonesia karena TNI adalah satu dari 3 besar dunia. Kalau lomba tembak, lomba segala macam selalu nomor 1. Oh, ikut cek lomba nembak, tok cek lomba ketentaraan, gorong lomba dadi wong. Nah dadi wong lak jangkep ah. Gak mek iso nembak, gak mek iso perang, gak mek iso terjun payung, nek wong ku iso macam-macam lah. Tentara Indonesia itu bukan hanya tentara yang mumpuni, tapi juga manusia yang mumpuni. Jadi tentara Indonesia itu disukai di Timur Tengah, di Afrika, di tempat-tempat mereka bertugas untuk menjaga keamanan. Karena apa? Karena tentara Indonesia itu perang yo kendel, gelut wani, ngliwet yo iso, ngomong anak yo gelem, dandani genteng oke, ya toh, gitu loh. Nyedeki rondo yo kadang-kadang. Ini ya. Oke, bismillah. Nyun sewu nggih, Pak Bupati semua saya mohon izin. Oke, jadi sekarang gini, saya akan segera menuju Gagah tadi. Anda tahu kata satria? Nek cara Jawane satrio. Ini yang ahli kebudayaan sinten nggih di antara bapak-bapak ya. Boleh saya yang paling bisa saya ajak nyun sewu ten ngajeng Pak. Saya nanti menggali dari sampean supaya anak-anakku semua belajar bersama-sama. Sini, jajar Pak Bupati dikasih mikrofon 1. Tepuk tangan untuk beliau. Monggo. Pak, saya sama teman-teman Maiyah itu salah satu yang kita temukan apa to jane fungsi Maiyah wong dadi parpol ojo sampai, dadi ormas ojo sampai, ojo nyaingi NU, ojo nyaingi Muhammadiyah, ojo nyaingi sopo-sopo. Aku gak gelem nambah masalah. Aku kepingin nek ono rengat tak tambal, nek ono bedah tak dondomi lah ngono. Nek ono pecah tak kelumpukno. Jadi saya tidak akan nambah masalah. Wong saya menyelesaikan masalah belum tentu bisa, minimum aku gak gelem nambahi masalah bangsa Indonesia. Yang ini ya. Nah, maka yang kami lakukan adalah kita temukan di Magelang. Tari ngene iki 5 gunung di Magelang, ngene iki mang gua gagah ngene mang. Kita temukan akhirnya yang kita lakukan selama ini, saya keliling kemana-mana, tadi malam di Kediri, besok di Mojokerto dan seterusnya, itu adalah ndeder satrio. Ndeder niku napa Pak? Ndeder niku ndeder menawa sami kalian nanem. Nanem, dadi ndeder iku ndeleh wenih lho rek, des di lemah. Lemahe wis disiapno rek, jagung karo dhelé seje, karo pari seje. Nah kon kudu menguasai nek ndeder jagung ya apa lemahe, nek pari diapakno lemahe sak pitur kudu roh. Ngono ya, aja rabi gak ro carane. Kon niku kok rabi gak ro carane sambat nang maratuwa, Pak, yen iki dinapakaken iki anak sampean. Lho ya dilebokno le ngono kan. Terus mantun ngoten ya apa? Ya terusno. Waduh mboten saged. Wis ngene jare maratuwane, kon tak kentongi ya. Nek tung lebokno.
Tung tokno. Tung lebokno. Terus bapak nih, oke, ya mlebu rek ya. Nggih. Pun Pak, siap. Terus marotwani tung. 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 Terus marung sing tekan jero, sing banter Pak, sing cepet ngaten lho. Tung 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 tung. Salah bupati ngomong ngaceng bareng nang aku siapa. Wong aku jane yo gak karepku alim-alim ndek kene dadak dimulai karo arek enom ya wis tak. Oke nyun sewu. Menawi satriya menika pripun anu maknanipun? Nggih. Nyun sewu nggih sak gatukipun nalar kula kepareng badhe matur. Satriya menika tegesipun watak ing muda ingkang ngluhuraken dhateng negarinipun. Upaminipun negarinipun menika dipun jejamah dening tiyang sanes, watakipun satriya menika kedah mbiyantu ngorbanaken jiwa raganipun minangka kangge nggih madhep negarinipun. Gini, labuhi negarinipun. Sambil saya bahasa Indonesia kan ya, satria itu orang yang mengorbankan dirinya untuk kepentingan masyarakat dan negara. Kira-kira gitu ya Pak ya. Nah yang saya tanyakan itu juga bagus, tapi itu kan fungsi sosialnya. Yang saya tanya sekarang adalah satria iku kudu duwe apa ndek njero awake iki? Iso disebut satria mergo pikirane piye, atine piye, mentale ya apa, kan gitu. Yang tercermin dari gerakan tadi itu kan mencerminkan mentalmu kowe ngene iki Mang. Ya. Ya apa ngomong tanganmu? Tanganmu Mang. Loh, kayak ngene. Ya, nyun sewu Pak, sebelum saya tanya ya. Kon iso pencak ta gak? Nek pencak Jawa biasanya kuda-kuda dasare ya apa? Sapa sing iso pencak? Arek Esa. Ayo Mas, ayo maju Mas. Nyun sewu, ayo. Ya oke, bismillah. Ini gini. Kita adalah orang Jawa, kita adalah orang Indonesia dan kita tidak akan menjadi orang lain. Ya. Nek PT ojo duwe cita-cita miber. Nggih ta mboten? Nek manuk ojo duwe cita-cita ngelangi, ya ta gak? Nah, bangsa Indonesia iku sapa? Kok kon cita-citamu padha karo Cina, padha karo Amerika iya apa karepmu? Wong kon kewan yang berbeda, kan gitu. Oke, Mas. Kuda-kuda dasar. Ya gak apa-apa. Ya, kuda-kuda dasar. Gini ya. Upama aku ndek kene, aku ate gelut karo awakmu, ya. Ngono ya. Oke ya. Kon cenderung ngene ta cenderung ngene? Gegere 90 derajat apa agak ke depan? Tegap. Oke. Saiki terus wis kate anu meneh. Kon cenderung ngene ta ngene? Siap. Enggak. Yang saya tanyakan, kalau ngene, satria Pak ya, nyun sewu. Nek satria iku ya gak apa-apa tetep ngene. Satria iku nek gelut depan tambah ndem watu. Ngene. Kon ngene wis kadung ngene ya, tak jupukno. Sing satria sapa? Sing satria iku ta aku. Iki Ingkang satria ingkang ngendani. Nggih, maksudnya sing dibandem. Nggih. Iso endo gak iso endo mangke rumiyin. Ning pokoke nek sing bandem teko doan satria ta mboten? Mboten. Oke. Nah saiki lak kowe dikon dadi ora satria to. Bandem lewat medsos. Ya ta gak? Status macem-macem ngelokno wong. Dijak kepethuk gak wani. Nggih ta mboten? Ya ta gak? Aku kok dudu musuh iki diparani gak ono wonge. Jadi itu duduk satria. Nah bangsa Indonesia itu bangsa nek ndelok ini lah satria sih. Gerakanmu coba. Ini HT dari PSHT. Awakmu ngadeg siji nih. Salah satu. Yang coba yang lain. Yo. Satu pose yang paling kamu sukai. Pose gerak yang paling kamu sukai. Ya. Loh. Lon. Iki meh padha toh. Kalau ini digabung sama ini berarti kekuatan digabung sama keindahan.
Nek iso kon ya belajar pencak, nek iso kon ya belajar nari. Ngono ya. Ya tak gak? Karena kekuatan kalau gabung sama keindahan itu menjadi manusia yang utuh. Nek kuat tok gak indah, ngerepoti. Indah tok gak kuat, cengeng kan kok. Nggih ta mboten? Ngono ya. Jadi kalau bisa tetap belajar kedua-duanya. Dan Jawa itu gak ono ceritane gak satrio. Pokoknya kabeh gerakannya gagah-gagah kabeh. Satrio kabeh ngene kabeh. Mboten sing gak ono. Sapa sing iso tari barat? Nek tari balet ya apa Mas? Ono sing iso. Dan nek tari sing di TV-TV, contohnya ono sing iso sapa? Sapa? Nek tari barat contohnya gerak dasare. Bu nyun sewu, Bu nyun sewu, Bu nyun sewu. Gak apa ya? Kita mempelajari diri kita. Kita mempelajari diri kita. Ya, nyun sewu. Berdiri, Mbak. Biasanya pakai tari apa? Tari barat, tari tari modern bisa. Oke, tari modern. Pose dasarnya ketika kuda-kuda. Loh, ngene iki. Ya, sampean ngene bandingna karo iki. Coba ngadeg. Ini dari sareng ngene iki. Ngene, sing kene. Loh. Aku takon. Nek kon seneng sing ndi? Dapurmu. Ditakoni seneng sing ndi, sing didelok duduk gerake tapi wedoke ya. Arek-arek iki, ya. Oke, bisa kasih peragaan dikit jenis 3-4 gerakan gitu, Mbak. Coba, Mbak. Tetap berdiri, Mbak. Agak ke sini, Mbak. Oke. Ini tari barat, bukan tari kita, tapi tidak apa-apa kita mempelajari sebagaimana orang Amerika boleh mempelajari tari Jawa. Tapi kalau Anda mempelajari sebuah tarian, Anda harus mengimajinasikan itu cerminan dari wataknya dia, cerminan dari psikologinya dia, cerminan dari kesatria apa tidaknya bangsa itu, gitu ya. Coba Mbak, 2-3 gerakan. Coba yang sana. Coba aku njaluk satu ritme yang sama. Bu, perkusi tok gak apa-apa. Sak isone yo. Ntar ya Mbak ya, agak sini Mbak supaya lebar. Coba lebar nyuwun sewu. Pokoknya melok ritmenya ya, iramanya ya, terserah geraknya improvisasi. Inilah cerminan bahwa bangsa berbeda-beda. Jadi kalau menjadi bangsa seperti ini, cita-citanya jangan sama dengan ini, yang ini jangan juga berlaku seperti ini. Sing jenenge petek karo bebek beda, sing jenenge Amerika barat karo Jawa beda, sing Jawa kudu Jawa, barat kudu barat. Ojo kon umroh pisan dadi wong Arab. Nggih ta mboten? Marungun begitu teko-teko kaya arek Jakarta, arek desa nang Jakarta mulih bahasa apa lo? Gue kagak paham, ngono ta? Kait nang Jakarta rong dina lho, mulai wis dadi wong Jakarta. Kadang-kadang umroh yang ngono, masyaallah, alhamdulillah, masyaallah. Allah. Alhamdulillah. Ya. Oke ya, sekarang 3 gerakan. 1 gerakan dari watak gerak-gerik orang Jawa, watak gerak-gerik orang Barat, dan 1 dari watak kekuatan dan olah kanuragan Jawa dari PSAT. Tepuk tangan. Aku njaluk manut. Bismillah. Yuk. Mas Ki. Manut. Jatilan we.
Oke. Kita cuman mempelajari bahwa setiap bangsa punya watak sendiri-sendiri. Ngono ya. Wis, aku ngerti kon iku gak iso konsentrasi sing karo sing diomongno. Sarek saiki iki wis. Dadi ngene wis saiki jujur wis tak terusno atimu ya. Kon nek ndelok arek iki karo arek iki mau nek rabi kon wani ngrabi sing ndi? Anek kon oleh iki kan nih. Njaluk kopi esuk-esuk gak iso nggawe kopi dhewe ta sampean. Tepuk tangan untuk mereka bertiga, alhamdulillah. Masya Allah. Oke. Engkau tetap siap ya? Oke. Siap. Saya mau tanya sama beliau lagi. Dulu itu gini Pak ceritanya Pak, sampean respon ya. Dulu Mojopahit sampai Demak itu kan siap perang tapi tidak pernah duwe gagasan perang. Ngertine ki guyub rukun. Maka mereka bikin kapal itu bentuknya ngene rek. Bentuknya kaya apa ya? Rodok melenduk. Ana pucuke loro tapi rodok melenduk. Karena urusannya adalah ekspor beras dan rempah-rempah. Ya. Mari ngono di Eropa, di Italia terjadi yang namanya Renaissance. Kata mereka itu masa pencerahan, masa kebangkitan alam pikiran, tapi ternyata menghasilkan inisiatif untuk menjajah seluruh dunia. Maka datanglah pasukan Portugis ke lautan Hindia sampai ke lautan Jawa pada abad 15. Akhirnya dirampok Pak, kapal-kapal Mojopahit karo kapal-kapal Demak. Nah mergo dirampok, pasukan Mojopahit siap, tapi ya apa cara ngladeni wong kono bandem nganggo meriem sementara kene mek ngene siap, kate-katene siap, tapi kono bandem Nah kita ini berhadapan dengan dunia yang tidak kesatria Pak. Akhirnya pilihannya adalah kita ikut tidak kesatria atau kita mempertahankan kesatria kita, gitu loh Pak. Karena dunia ini tidak kesatria, puncaknya rudal. Rudal itu lah gak ero kon sing kok pateni sapa, sing mati yo gak ero sing mateni sapa, nggih ta mboten? Itu puncak dari kepengecutan. IT itu juga riyoyone wong-wong sing pengecut. Ya ta gak? Kon ngopo ae gak ono sing gak ono resikone. Ngelokno sapa ae gak ono resikone kecuali konangan, kan gitu. Oke ya. Oke, jadi Pak, menurut sampean kesatria itu watak yang bagaimana? Nek pikirannya satria piye, atine piye, mentale piye, sikap sosialnya kepada orang lain termasuk masyarakat dan bangsa piye gitu Pak kira-kira. Kita dengarkan bersama. Nyuwun pangapunten saderengipun mbok pilih atur kula mangke mboten jumbuh lan penggalih panjenengan ingkang ageng pangapuntenipun. Ingkang menawi saking pamanggih kula satriya menika kedahipun saged nata dhumateng tindak tandukipun. Wondene watakipun satriya menika pancen menaipun balang, tegesipun dipun tantang, menika nggih kedah ngladosi dhateng tantangan kala wau. Menika saking pamanggih kula mekaten. Ngene Pak, sing nantang iki soalnya bandem teko doan Pak. Dadi kapale akhirnya ya kenek terus. Lah kene isone anu ngantem karo nangkis. Lah kono nganggo meriem. Bandem mercon gede nika. Nah, gimana cara menghadapi kekuasaan-kekuasaan dari luar yang senengane bandem, gak wani dep-depan. Nek satria kan dep-depan, ayo nek ancene wani ayo dit ayo. Ayo wis. Kon sakarepmu nggawa watu, nggawa gladi, nggawa apa sakarepmu ayo dep-depan. Lah ngono nek wong Jawa, Pak. Nggih ya? Nggih. Wong Jawa. Nah, sekarang kita berhadapan dengan dunia yang bandem kita dari jauh. Gitu loh. Masalahnya sekarang di Indonesia itu begitu. Jadi terus terang bandem nang pikiranmu dirusak pikiranmu, bandem nang atimu dirusak atimu, bandem nang imanmu rusak imanmu, bandem nang sekolahanmu kurikulumnya dirubah, bandem nang DPRD aturan-aturannya dirubah, bahkan perda-perda diintervensi untuk berubah supaya mereka mudah untuk menjajah kita. Sebenarnya mereka itu bandem terus menerus. Nah, Trenggalek harus punya kuda-kuda untuk tidak bisa dikalahkan oleh sapa ae sak donya sing wani bandem nang Trenggalek. Ngono lho, Rek. Itu maksud saya. Maka saya pesan sama beliau tadi,
Urusannya adalah Trenggalek berdaulat dan mandiri dari dirinya sendiri, tidak tergantung kepada siapapun. Aku takon upamane Trenggalek dadi negara dhewe, upama lho ya, dadi negara dhewe gak melok Indonesia, iso urip ta gak? Sing tegas, iso urip ta gak? Tolong ada jawaban yang agak ilmiah dari anak muda. Bisa nggak Trenggalek mandiri, pangan mandiri? Saged. Gini, pertanyaannya tak variasi. Kira-kira nek iki aku gak provokasi loh ya. Aku tetap menganjurkan Trenggalek menjadi bagian dari NKRI loh ya. Jadi nek awakmu kira-kira engko rada dirugikan mergo melo NKRI, ya awakmu sedekah ngono lho. Ya wis gak apa-apa rek, demi awakmu aku ngalah didik gitu ya. Nah, pertanyaan saya, bisa mandiri atau malah lebih mandiri kalau Trenggalek Gamel Indonesia? Lebih mandiri. Gak keganggu-ganggu, nggih? Nggih. Lah, bener ta gak? Jadi makmur ndi Trenggalek ijen ta Trenggalek melok Indonesia? Ini kesimpulan ilmiah tapi bukan sikap ya. Bukan terus aku ngongkon awakmu pisah dari Indonesia. Ngono ya. Saya tidak menganjurkan Trenggalek merdeka. Jadi kalau sekarang Anda diganggu oleh Indonesia, Anda harus bersedekah kepada Indonesia, anggapan iku dharma baktimu pada negara, pada bangsa Indonesia gitu ya. Tapi ilingo bahwa Trenggalek ini bisa lebih mandiri, bisa lebih makmur nek ijen janjane. Mulane kono ojo minder, ojo terus awakmu ngemis-ngemis nang Jakarta, bener ta gak? Ngono rek. Itu sebabnya tarine iki mang ya ngene iki lho, asline bangsa kita ya ngene iki. Gak, ayo satu nomor joget lagi secara bebas. Aku njaluk satu nomor sing rada jatilan sithik, sing rada keras. Satu lagi kita nikmati ngene lho, asline bangsa Indonesia ngene iki. Kayak gerake ngene iki. Gak cengeng-cengeng gak. Yo mas, ayo mas, gerak 3 menit aja bareng, terserah gerak ini apa, kanggo iko gak apa-apa. Yo tak karepmu, nganut. Kita nikmati bersama. Yo. Ngene rek, konek sir-siran karo wong lanang. Upamane ya, tak kandhani. Terus kon ditinggal, dikhianati. Terus kon lak lara ati ya. Lara ati to. Ojo lara ati, langsung ngene. Gak kurang arek lanang, gak ngono ya. Beres, langsung sembuh hatimu, betul gak? Ngono ya. Itu ngono iku. Nek kan aduh. Ngono iku. Lah terus gerakmu tepake kaya ngono, dadi nek ana sedih kon langsung ngene lho. Ngene ngono ya? Iya. Mulai meneh ana masalah apa kon langsung ngene. Dadi gagah meneh, atimu kuat meneh, pikiranmu teges meneh. Ngono ya? Siap. Tepuk tangan, siap ya? Oke. Ayo sapa sing ngate sir-siran? Baru ngono tinggalan dijajal. Ngene tak gak dek, ngono ya? Ya Allah. Kita itu sudah jangkep. Saya tanya sama penjenengan lagi Pak ya. Tidak ada peradaban di dunia sing khatam nang urip ngeluwi Jawa. Kiai Kanjeng tolong sabar sebentar ya. Apa sing wong Jawa gak duwe? Kita kasih contoh 3 aja, bahasa, lagu atau musik, nomor 3 filsafat.
Sing paling gampang bahasa. Bahasa yang paling kaya di dunia adalah bahasa Jawa. Mulane kon ojo dadi liyane wong kon wong Jawa kok. Justru kalau orang Jawa menjadi orang Jawa, dia menjadi kekayaan bagi Indonesia, betul enggak? Sing paling gampang apa wis? Mangan ambu nyuwun. Mangan iku jenenge. Yes. Nyunggi, nak nyunggi piye? Nyunggi. Ngene? Bahasa Arabe? Gak ono. Nyunggi gak ono. Nganggur. Iki. Loh, itu aja berapa macam? Ya. Ya. Ini dari bahasa, Pak. Jadi wong Jawa kok kelangan kebanggaan karo Jawa niku gak paham. Ndak ada, besok-besok semua akan menjadi bagian dari Anda karena yang paling kaya itu Jawa. Mulane Jawa gak dipratekno karo Barat mergo mesti kalah karo Jawa. Mulane dalam sejarahmu di kampus, di sekolah hanya disebut Yunani kuno, Mesir kuno, Cina kuno, tapi tidak ada Jawa kuno. Mergo didelikno, mergo nek karo Jawa mesti kalah. Wong kono iku ngertine sing ndek sawah pari, apa? Rais. Dipaneni, ditutu, diliwet, roas rais tok ae. Ndek kene jelas toh? Pari, gabah, sego iki divariasi meneh apa? Beras sing cilik-cilik. Beras sing gak kepangan nambu dipe. Loh, ya apa? Ana sing luwih lengkap. Itu semua hal. Aku keringetan rek, nek kon ngambu kelekku. Loh, gak apa jenenge? Nek kelek iku kecut, nek oyo ana oyo kecut. Oke. Nek klambimu gak tahu kok mbah rong minggu. Lengur, penguk, apek, apa meneh? Badek, tengik, perengus, bajin, apa meneh? Banger, badek. Wah, 20 lebih mek soal ambu. Padahal bahasa Inggris mek situk bad smell. Apa yuk? Mek situk. Apa? Ngono kok kene saiki dadi anak buah Barat. Lah kok nyekli wong sampean mek duwe situk kene duwe 20 kok. Gitu ya. Ayo bangun Indonesia dengan kekayaannya. Bahasa nomor loro musik. Pak, napa niku urutane ngantos megatur niku awale napa mawon? Nek lahire, gambaran lahire menungso? Oh. Mijil. Nggih, lajeng Mijil, lajeng rumiyin sinom. Nggih, sinom. Kinanti. Mas Kumambang. Pucung. Asmarandana. Dandang gula, pangkur, megatruh, pucung, ya. Ini sudah tidak bisa lebih di atas lagi. Ini sudah puncak. Jadi tidak bisa yang ada kebudayaan musik yang lebih tinggi lagi dari ini. Lagune sejeje to niku. Lagune benten-benten to. Jadi saiki wong Jawa nek gawe lagu paling pol campur sari. Wis gak iso ngluwi pocong megatro, wis gak iso. Karena sudah sampai puncak. Maka kita itu sama Islam itu kaya tumbuh ketemu tutup. Nek Islam tok gak ada kabudayan, kon mek tumbuh tok nutupi apa kon? Kudu ana tumbune, wis ana isine kae ditutupi nganggo Islam. Kene iki wis ora nek Gusti Allah iku tan kinaya ngapa, tan kena kinira, tan kinaya apa. Laisa kamitslihi syai'un, wis ora wong Jawa kedian ki Pak nggih. Walam yakulahu kufuwan ahad, laisa kamitslihi syai'un. Nek cara Jawane Gusti kuwi tan kinaya apa, tan kinaya sapa, tan kinaya ngapa. Wong Jawa gak atik Quran wis seruh iku. Cuman disertifikasi nganggo Quran.
upama gak ada sertifikasi wis terus jane kene, cuman tiketnya gak oleh kayak mlebu swarga ngono ya. Oke, coba lainnya apa Pak yang filsafat Jawa yang sampean inget? Saya minta beberapa filsafat Jawa, ilmu hidupnya orang Jawa. Napa iki? Oh, anu dosa namanipun mboten ajaran mbah-mbah biyen misale ngunduh woing pakarti ngoten niku. Nggih. Becik ketitik ala ketara. Oke, becik ketitik ala ketara. Sadurunge Islam teko rene, Aji Saka wis ngerti kuwi durung? Jauh sebelumnya, baru Al-Qur'an kasih legitimasi wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Nyuwun sewu sadurunge ana ayat iki wong Jawa wis ngerti becik ketitik ala ketara. Coba siji meneh apa coba? Wong nandur bakal ngunduh. Wong nandur bakal ngunduh, ya. Mayazra yaksud. Ya, jadi kita sudah punya sebenarnya. Jadi kenapa kita bikin Indonesia kok tidak menghargai karya mbah-mbah kita? Kenapa? Kok sekarang diremeh-remehkan Jawa? Kok sekarang kita itu pengen seperti orang Barat, pengen seperti orang Cina, pengen seperti orang Arab? Karepe ya apa? Wong kon luwih ampuh, wong kon iku Garuda kok kepengin dadi emprit iku ya apa? Kita mboten. Kita ini Garuda Perkasa. Lah kok kepengin dadi manuk jalak uret. Ana sing kepengin dadi apa rek? Apa iku? Ana manuk prigantil, apa? Jadi gitu ya, ngerti maksud saya ya. Makanya Trenggalek ini tak gadang-gadang rek, ayo bangunkan dirimu yang sebenarnya. Saiki nek ngono ya apa? Jarene haram musik. Lah ngono ae. Tadi beliau ngene, aku saya njaluk, sampean di sini tetap ndak apa-apa nek sudah capek betul sumuk dicopot ora masalah. Itu senengen arek-arek. Wis gak apa ya, ngono ya gak apa ya. Aku njaluk Mas Jijit Mas Joko sapa beberapa orang ke sini. Aku tanya kepadamu, wahai anak-anakku. Pertama Allah menciptakan cahaya. Kemudian cahaya itu diputar oleh Allah. Dia kemudian menjadi kumparan-kumparan dan ada yang menjadi padatan, ada yang menjadi gas. Yang menjadi padatan menjadi tata surya planet-planet. Kemudian di alam semesta itu Allah menciptakan menciptakan air, udara di tempat-tempat tertentu, di planet tertentu. Ngono ya. Mari menciptakan air, udara dan habitat dasar, baru Allah menciptakan pohon-pohonan. Betul enggak? Setelah menciptakan pohon-pohonan, Allah menciptakan binatang. Mari kewan apa rek? Sebelum itu sudah diciptakan malaikat, jin. Binatang, baru siapa? Jadi aku saiki takon Pak Bupati. Menungso iku dulur mbarep ta boncet. Dadi wit-witan iku adikmu ta cacakmu? Lah kok kon kurang ajar karo cacakmu? Kok tebangi sak karep-karepmu? Alas kok gunduli? Slamet lho. Asu iku gak iso meso. Sing iso meso malah menungso. Nek asu iso meso. Bayangno, misalnya kon, oh asu, terus asune bales. Dasar menungso, ngono ya. Oke ya. Oke, ini belok sedikit soal lingkungan hidup. Jadi mbok kita itu hormat sama kakak-kakak kita, duwe sopan santun, duwe pengabdian. Binatang itu kakakmu loh. Sebelum ada manusia sudah ada binatang. Jadi ojo ngenyek kewan, ojo benci kewan. Babi ojo dibenci. Sing gak oleh dipangan. Lapo. Nek kon mlaku jajar babi gak masalah. Wong loro joget. Gak masalah. Sing gak oleh kok. Nek gak oleh dipangan harus dibenci ndak? Jadi kenapa orang pada benci babi? Langgit mambumu lah. Nek soal ambu ya kan ya ambu. Kita semua bau, maka kita butuh parfum karena kita semua dasarnya adalah mampu. Gak ono wong gak mampu. Mulane butuh parfum kan gitu. Oke, ini belok sedikit. Tapi sekarang gini. Aku njaluk Mas Jijit, temukanlah musik di sini. Tapi jangan pakai alat musik.
Coba gali musik tapi tanpa alat musik, karena biasanya yang dibenci itu alatnya, gitarnya dibuang aja itu, dibakar, itu. Wonge sing duwe gitar larang kayak gini kok ngobong, ndi sing ngongkon, perak, ngono ta, ya ta? Ini ya kira-kira. Ayo Mas, silakan. Ini Mas Joko Jijit dari Taman Siswa Yogyakarta, anggota Kiai Kanjeng. Tepuk tangan untuk beliau. Dan saya sadurunge ini asli Trenggalek semua. Asli. Pancen bener Mbah Nun mau ngendikane Trenggalek luwih tuwa. Cuangkeme nek ngablak ya. Ana wong ngomong sauri, wah santer banget. Ning apik ora kaya wong Jakarta wanine ming lewat medsos. Ning apik iki. Iki kembali ke dawuhe Mbah Nun mau. Ya kudu ana buktine. Nek cangkeme kuat, cangkeme banter, gampang ngablak. Saiki tak coba kaya dawuhe Mbah Nun. Nggih. Ana musik ning ora mesti kudu nganggo alat musik. Ngono. Oh iya. Contone. Ayo nganggo cangkem. Oh iya. Nah wong kene andalane cangkem, kita apik banget cangkem iki. Oh iya bener. Ngene wae, sik dikelompokke iki wong 10 ngono wae. Oh iya. 1 2 3 4 ngono. Lah, grup 1 wong 10 kira-kira ya. Wong 10 ki swara apa? Engko grup 2 swara apa ngono kuwi. Sabar. Kabeh iki nganggo ati-ati. Lho, wong Jakarta ra entuk sabar aku kok kon kudu sabar. Terus ya. Ade iki wong rambutmu wis putih lho, sabar wae. Ah iki kan biyane tak cat ireng e. Monggo. Sana itu depan tiang sampai situ tuh kelompok 1 ya. Kelompok 1. Iki yang pertama, kita coba dengan mulut kita bikin sebuah musik aransemen nanti. Niroke swara kewan ngendikane Mbah Nun mau, kewan iki kakange ade apa? Kakange awak dhewe lho. Tuwa sapa? Nah, awak dhewe iki ragil lho ya. Ade ragil. Camken kuwi. Dadi rasa. Coba kita niroke swara kewan. Ya. Kelompok 1. Ini kelompok 2 iki. Kira tekan kamera iki. Cedak kamera iki, kelompok 2. Terus tekan kira-kira kene iki. Tekan iki. Kelompok 3. Kelompok 3. Terus kene iki tekan Mbak Celeng. Iya to. Anu duo Celeng iki kelompok 4. Terus kono, sebelah kono. Tekan iki, tekan apa jenenge kuwi? Tiang kok ora began ya. Tiang kuwi kelompok 5. Rono wae. Oh ya wae. Rono kae kelompok 5. 5 wae. Rukun Islam 5, Pancasila 5 sik wae rasa oke-oke. Ya. Nek kewane kokean ngebak-baki donya. Ya, oke, langsung apa? Kelompok 1. Swara kewan apa? Swara kewan kucing. Oh, oke. Kucing ki suarane piye kucing? Ngene ya, sik janjiane sik Mas. Soale iki beda-beda. Swara kewan Indonesia. Soale nek asu ki guk ning barat wolf ora teges to. Kucing Indonesia sing pas ora nai. Kucing Trenggalek. Oh, kucing Trenggalek. Yo, jiro lu. Oke, apik. Kelompok 2. Kowe njaluk dhewe ya. Yo. Kelompok 2 swara asu Trenggalek. Yo, jiro lu. Sik. Oh, jan wah iki. Kemenyan lunyu kon muni. Nek mau swara kucing jiro lu meyong, ning kene swara asu jiro lu guk ngono. Sagukan aja nafsu dadi asu to. Biasa wae. Yo swara asu ya. Jiro lu. Pe. Meneh siji pisan kan. Sing gopak manut tanganku. Kono. Wis. Sing dawa kucing gandhek lho. Ayo, sing dawa. Kene cekak aos. Sing telu. Grup 3. Tekan kene iki. Kene iki. Tekan mburi kono. Swara wedhus. Ayo, jiro lu. Ya. Sing apik, jiro lu.
Ora ngono. Suara wedhus. Ayo, Jirolu. Ayo, melu kaya suara wedhus. Mano tanganku yo. Mano tangan. Kok melu mbek iki? Aneh anak-anak ambyar kucing karo wedhus. Ha iki sing kene. Sing kene swara cecak. Yo, tekan kono ya. Ora sing kono beda. Oh ya, sakarepmu. Swara cecak. Manu tangan. Ngene ya. Yo, Jirolu. Cek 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 wong kebablasan ceng ceng ceng. Ngono lho. Jirolu. Ngene lho. Kowe kudu pede dadi cecak kaya sing do pede dadi asu. Nek asu ki iso guk ngono kuwi, kowe pancen cecak suarane ming lirih ora apa-apa ning pede dadi apa sing ditakdirke ngono lho. Yo. Wong Trenggalek ra pede. Yo, manut tangan. Nah, ku cek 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 ngomong. Ah, ngono ki lho. Saiki sing ngono. Kelompok 5 swara ula. Yo, manut tanganku. Nah. Awe. Saiki iki lak sing ning ngisor panggung. Sing ngisor panggung. Ah, saiki sing ning dhuwur panggung iki ora sing sepuh aku ya ora wani. Sing ke rombongan kene karo kene. Kuwi nerokke swara adik kelase para kewan mau sing jenenge manungsa. Ning nganggo sak kata wae. Aduh. Saiki kowe aduh sing kelaran piye? Duh. Ya. Jenengan aduh sing penak. Loh, wis kesek to? Lho werna-werna. Ayo. Wah, utekmu iki wah. Didrungokke sik mesti ana sebabe ayo. Nyon sewu, aduh sing penak. Sik, silent please. Tenang. Aduh. Piye ya? Kuwi angel dintro-intro angel iki. Nek penak ngono kuwi ya? Ya. Aduh. Nek ngene iki kategori penak apa ora? Ada. Penak ora kuwi? Enak. Ya intine kono aduh. Ana sing atatata. Ya. Ngono ya loro ya. Iki sing saiki. Aduh karo atatata. Iki sing iki aduh sing kaget mergo weruh kok ana celeng sing asli ngono. Kaget. Monggo, Mbak. Aduh sing kaget. Aduh. Malah mentelengnya aku tak kayang. Wani wae. Piye baleni? Aduh. Oh, kok beda? Beda. Aduh kaget. Sing jenengan mau, Dik. Kowe jijik karo aku po? Aku le jijik. Aduh. Oke. Masih sing mburi. Aduh sing seneng. Aduh. Dadi ana Papat. saiki tak tuding ya. Saiki tak tuding ya. Aku kondektur ya cara barat ngene, kondektur kae lho. Konduktor sing Aduh. oke. Iki kelegan. Kono ana mic ora? Nyun ngambil mike tinggi kalih. Ini ngono. Kali masih mam. Sing mau. Oh. Sing CN. Ora. Nggonanmu mon. Nyanyi. Oh, pindah rene. Oh, iki. Wis. Tadi kita sekarang membuat musik sing jarene haram iki mau ngendikane Mbah Nun, tapi iki saka kewan, swara kewan. Iki saka swara wong, ora nganggo instrumen musik. Apa ya sing arep diobong? Apa sing arep diharamke nek Sik, iki mang apa? kucing. Iki
Asu. Aku takon sing nentokno unine asu ngono iku sapa? Sing mengambil keputusan asu ki huk sapa? Allah. Jadi ciptaan siapa? Allah. Bunyi huk ciptaan siapa? Allah. Nah, musik itu nomor satu bunyi. Kalau bunyi haram berarti mengharamkan ciptaan Allah. Jelas ya? Ya. Ya, sing ngono kuwi. Ya. Terus selain bunyi, ning musik kuwi ana unsur nada. Sing unsur nada kuwi sing ning dhuwur panggung. Padha tulisane nek bahasa Indonesia ADUH, nek basa Jawa ADHUH. Kuwi kabeh muni aduh. Ning ana sing aduh piye, aduh piye, aduh piye, aduh piye. Kuwi nada kuwi ana dhuwur cendheke, dawa pendeke. Oke, sik. Saiki coba Mas Hijit akan menuding ya apa? Akan menunjuk dengan tangan beliau kepada rombongan kakak kelas yang bernama Kewan. Saya akan sadurunge sadurunge dituding semua kewan muni bareng. Banter dhewe gug ya. Sik. Ini ada ketidakpercayaan kepada sunatullah, takdirnya Gusti Allah. Sing iki karo sing kono kuwi terus do ora muni, mergo kalah. Salah. Engko nyun tulung ditukani Mbah Nun. Nggih. Sing pede. Yo. Saiki swara cecake muni ajeg. Manut tempone tangan. Terus ya. Nek durung dihub tekan sesuk sore. Terus. Dawa. Terus. Sing kono. Nah, ayo, dawa. Awas yo, nek tanganku medon mandek kabeh yo. Terus. Muni meneh. Saiki ditambah adik kelasmu. Aduh. Cecake mikir. Aduh. Awas mandek kabeh. Aduh. Siji tok sing muni, siji tok. Iki pancen wis WA aku. Dhek cita-citane kecilik dadi wedhus. Apa. Seneng aku. Ngaten nika kinten-kinten Mbah Nun. Kinten-kinten ada sesuatu. Allah mengatakan, wahai hambaku, kalian punya kehendak dan aku punya kehendak. Manusia punya kemauan dan aku punya kemauan, kata Allah. Tapi harap kalian ingat bahwa yang berlaku adalah keinginanku. Jadi kon kate nang dia kate kepingin nopo ae sing kelakon kok kepinginane Gusti Allah. Nomor 2, wahai hambaku, barang siapa tidak mau memenuhi atau menjalani ketentuanku, aku persilakan pergi dari bumiku, pergi dari alam semestaku. Maksudnya tidak mau memenuhi ketentuanku itu apa?
kon didadekno kere gak gelem dadi kere, kon dadekno wong Jawa gak gelem dadi wong Jawa, itu berarti melanggar ketentuan Allah. Kon dikei cangkem gak oleh muni, gak gelem muni, berarti melanggar ketentuan Allah. Jadi musik itu semuanya adalah memenuhi ketentuan Allah untuk mendayagunakan dan memanfaatkan potensi-potensi yang ada pada kita. Tangan gawe nodok, gawe biola, gitu. Cangkem digawe nyanyi sak piturute. Jadi itu semua adalah memenuhi ketentuan Allah. Yang tidak boleh adalah segala perbuatan meskipun baik yang merusak bumi, yang menyakiti orang lain dan yang melanggar ketentuan Tuhan. Anda sudah tahu orang maknya, wiritan napi taelek. Ayo sekali lagi, wiritan napi taelek. Menurut jawabnya wiritan kapan kita mboten karo ndoprok nih sing wiritan gak oleh ya ta gak. Jadi kalau ada musik ono sing mabuk, sing salah musiknya ta mabuke, sing kudu kok ilangi mabuke ta musike, mabuke duduk musike. Ono sego ono kerikile, sing salah kerikile ta segone, lah kok segone kate kok buak kita mboten apa nih katut apa kerikile. Lho ya mungkin ana beberapa sego sing katut tapi kan sing salah sapa kerikile to. Ana kopi ana racune. Sing salah kopine ta racune? Apa terus kon mengharamkan kopi? Sing haram apa? Racun. Jadi kita harus punya dasar berpikir. Jadi tidak ada agama bagi orang yang tidak menggunakan akalnya. Jadi agama hanya untuk orang sing iso mikir, ya. Nek mengharamkan oleh tak menungso mengharamkan. Sapa sing ngene? Saiki Pak Bupati punya otoritas untuk mengambil keputusan segala hal pada batas tertentu di wilayah sekabupaten, betul enggak? Karena apa? Karena dia diberi mandat oleh rakyatnya. Nek Pak Lurah skalanya, lingkupnya, Pak Camat, boleh enggak Pak Camat di sini di kecamatan A ngambil keputusan untuk kecamatan B? Jadi kabeh ono nggone dhewe-dhewe, ono sistem otoritasnya dhewe-dhewe. Sing misale Mas Gus Ipin, perusahaan itu akan melakukan apa, boleh apa, sampai kemana, ndak boleh apa, yang menentukan siapa? Pemilik. Direkturnya ndak menentukan. Ya, atas persetujuan pemilik. Direktur hanya menjalankan apa yang menjadi kehendak pemiliknya, betul ndak? Aku takon, uripmu sing gawe sapa? Pemiliknya siapa? Sapa sing iso mengharamkan menghalalkan uripmu? Nek liyane oleh tagak. Dadi nek ana wong mengharamkan apa-apa, menghalalkan apa-apa, berarti dia Gusti Allah. Sik sampean Gusti Allah ta? Ngono ya. Waduh, mboten ero nek sampean Gusti Allah. Kok ketok sih Gusti Allah? Ngoten nggih? Gitu ya. Jadi Nabi Muhammad boleh enggak mengharamkan? Enggak boleh. Khulafaur Rasyidin boleh enggak? MUI boleh enggak? Enggak boleh. Tidak ada siapapun yang boleh mengharamkan sesuatu kecuali yang memiliki kehidupan, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nah, cuma ada ulama berpendapat ini haram, berpendapat tok tapi tidak boleh menurut pendapat saya ulama, menurut pendapat saya ini diharamkan oleh Allah, ngono kalimatnya. Jadi MUI kalau bikin fatwa, menurut pendapat MUI Allah mengharamkan ini, bukan MUI mengharamkan ini, karena MUI bukan Allah. Jelas ya posisinya ya. Kon duwe anak, Pak RT oleh gak jenenge anakmu? Moro-moro Pak RT teko, iki ya jenenge ya, terus kok apakno Pak RT ini? Ngono ya. Kecuali awakmu njaluk Pak RT nyuwun sewu pun paringi asma. Nah, baru Pak RT punya hak. Begitu juga segala sesuatu dalam hidup kita tidak ada yang boleh mengharamkan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Cuman ulama punya pendapat ono sing ngarani iki haram iki halal, tapi posisinya bukan mengharamkan, bukan menghalalkan. Dia hanya berpendapat bahwa kayaknya menurut Allah ini haram. Jadi dia hanya boleh ngomong gitu. Enggak boleh ngomong selawat haram. Lho kon apane Gusti Allah kon? Ponakane ta besane ta tanggane kan. Gitu ya, mesti ya tahu ya posisinya ya.
tahu posisinya ya. Jadi kalau ada begitu ndak usah pusing ya, teruskan. Ini apa jenenge tanya, jaranan terus sing penting ojo mendem, ojo konek kepingin narkoba gak usah jaranan langsung dan gak usah tuku narkoba. Nek kate mendem ojo atik sing mahal nang jumbleng wis langsung kon nabuk nggak bre. Nek angel nang jumbleng wis kon nleo kok cekel kok ngene dhewe wis beres wis masalah. Wong kate mabuk iki larange arek-arek iku ngono ya. Jadi teruskan semua seni tradisi, teruskan asal jangan melanggar sesuatu yang tidak boleh dilanggar. Misale ana wong sembahyang maghrib awakmu jadilan ndek ngarepe ya gak oleh ya toh. Ana wong Jumuan awakmu ndangdutan ndek ngarepe masjid gak oleh gitu ya. Utawa ojo dicampur khutbah Jumat dicampur lagu dangdut gak oleh. Tapi nek mari Jumuan lagu dangdut oleh gak? Asal tidak mengganggu sopan santun di masjid. Betul enggak? Saiki lak salaman mari sembahyang lak gak oleh. Ana sing bilang salaman haram. Aku ditakoni cak ya apa salaman haram tak halal mari sembahyang. Ojo meneh salaman rek. Assalamualaikum salam. Nesing lho oleh. Sing gak oleh nesing Dik masjid. Lah kok salaman gak oleh? Gendeng ta Gusti Allah iki. Masa ana wong silaturahmi gak oleh? Oleh, sing gak oleh adalah at-tahiyat. Ya napa kabare? Ya itu gak oleh. Tengah-tengah sembahyang lagu dangdut gak oleh. Ya tengah-tengah Allahu Akbar. Loh. Sampean wis gak ketok sampean. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, iku gak oleh. Tapi nek wis mari sembahyang, kapan selesainya sembahyang? Assalamualaikum, assalamualaikum wis mari ta gurung? Wis, aja meneh kok salaman bal-balan gak apa-apa. Sing gak oleh bal-balan Dik masjid. Dadi asal empan-papan ndak ada masalah. Jadilan gak masalah asal tahu ruang dan waktunya, tidak merusak orang lain, tidak mengganggu orang lain dan tidak melakukan molimo, selesai masalah. Ngono ya. Jadi Pak Bupati pokoknya molimo harus diketahui sejak anak kecil wis ngerti molimo gak oleh. Ikut tok. Nek molimo disadari tidak boleh sejak kecil, sejak balita. Ono masalah apa bah jadilan bah apa mesti gak ono molimo. Asal ono molimo sing salah molimone, duduk jadilane ngono ya. Gitu ya. Ono meneh sing kok gak jilbaban. Ya jadilan jilbaban ya angel. Aku tahu soalnya di pengajianku tari koteka, kelingan di mau cepat syafaat nganggu koteka itu, ngerti koteka rek? Tak ada. Gini, seret ini ya. Tutup kenal. Cangkeme. Jadi gini loh, kalau orang masih melakukan sesuatu yang menurut kamu belum benar, kalau bisa diomongin dikit-dikit, ngomong ini ojo langsung, ojo haram, ojo ngono. Diomongi bil hikmah wal mau'izatil hasanah, ojo langsung dituting-tuting disalah-salahno koyok niku takmir neraka ae. Gitu ya. Nek ana sing menurutmu salah dijak omong ya, terus didongakno muga-muga meneh-meneh iso berubah dadi gak salah lak ngono sih. Ojo terus langsung kok tuting-tuting. Gitu loh. Ana meneh saiki kalau rumahmu ada anjing, malaikat tidak mau masuk. Enggak? Ya apa kan? Kon nek kepengin urip dawa, ngingu kerek ndek omahmu. Malaikat Israel kata melu, waduh ana kerek gak sida. Gak mate-mate kon. Dadi nek kon kepengin umurmu dawa nang ndi nggo kerek. Terus Gusti Allah, kok gurung mati kok? Enggak butuh kere emang. Saya gendeng menung saiki. Sing gak sing dilakoni ya, wong Trenggalek punya kedaulatan berpikir, iso mikir dhewe, tetep pada Al-Qur'an tapi tafsir Qur'an Anda harus menjalaninya dengan kedaulatannya Anda. Ngono ya. Prinsipnya sederhana. Quran itu telo, nek pendapatnya ulama iku getuk, krepek, apa meneh? Jemblem, tewul. Ojo tewul dianggap telo. Qur'ane Gusti Allah iku telo, gawe telo, awakmu ndadekno telo dadi
Nah saiki akeh ustad sing nggawa gethuk diperkenalkan sebagai telo. Ngono ya. Nek gethuk lho kon gak seneng gethuk gak masalah. Kon seneng tewul. Tapi gak usah nyalano gethuk ngono ya. Jadi kudu ngerti bedane telo karo gethuk ngono ya Rek ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Masih kuat ini. Gak apa-apa ya ngene ya. Sip ya. Tak dongakno lancar uripmu. Cepet rabi. Kok oleh Aminah rasa-rasa wis duwe kon. Duwe anak akeh. 18. Oke, nanti kita mohon gini, ayo kita selingi satu nomor lagu sing orang semua di Trenggalek seneng, Bapak dan Rame, Bapak Dandim, Pak Dandim, Bapak Kapolres. Bapak Kapolres semuanya seneng diselingi yang lagunya mikrofonnya dikasih ke bapak-bapak. Mari ngono suket teki gak masalah. Apa suket teki sih? Setelah beberapa lagu ini kemudian beliau-beliau kita minta untuk merespon semua yang tadi, termasuk panjenengan monggo kalau mau nambahi sesuatu. Iki aku pokoknya ngelayani Rek, aku gak yopo-yopo aku mek jawab keadaan, aku ngerespon sak iso-isoku ngono ya. Cuman kan harus fix iki sampai sekian jam iki kok lagu kudu kabeh seneng ya. Aja sampai ana sing gak seneng. Nek gak seneng ngacungo, tapi muga-muga senenge awake dhewe iki padha karo sing disenengi Gusti Allah. Aja ngelakoni barang seneng sing Gusti Allah gak seneng, ngono ya. Marilah bersenang-senang yang Allah menyenangi kesenangan kita itu, ngono ya. Oke. Sapira?